Apa kok jerit? Mergone sing mbok tetel-tetele kuwi sak helme sampe gadok kok rakon jerit. Tara sing marai enak ya sing ditetel-tetelne kuwi lho. Pre panggah senep. Senep Mas. Wong ngerti senep kok njaluk neh apa ya tuwon iki. Penak Mas. Pre panggah ngono apa piye? Lah nek kuwi ya pas. Saiki tak tekon. Arep tekon apa? Lah pelek ketubles dome praya panggah sing jerit lambene. Koke uduk dome. Lah kuwi kan dicubles, ora dijepit. Makane dadi wong lanang iki sing tau diri. Tahu diri piye karepe? Wis genah roh dijepit aja kaken polah. Lah wong wedok sing digoleki sing iso polah lho. Tak mbok gadok-gadokne teko jero. Pademu ben menak ngono apa piye? Tarah ben marem kok. Wis batanganmu ki ngiwa. Pomo ora dijepit ora ngiwa nengen kaya kipas angin tolah-tolah kan kae. Padha penake. Makane kuwi fungsine. Aku ini nek trimo pisane ra marem. Ping 3 lho kuat. Guyumu kok ketoke ngenyek ngono to. Mas, Nyapa? kowe iki kok gayamu ra eram. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo, Ngalene cah cilike mbok omongi. aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho, metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhek ni jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Pre itu jamu, lah wong kene rasa. Iso ayo. Bi. Aku iki kok penasaran to. Iwak biawak karo iwak biawuk iki jane enak endi to? Suwi mentolah mikir roh apa ora jane? Enak iwak biawuk, Mas. Tenan. Enak tenan apa ora? Kok ora sesuai karo kenyataan. Tenan. Nek iwak biawak iki Piye? kowe gak patek doyan. Lah nyapa? Panas iwak kuwi. Lah nek iwak biawuk Iwak biawuk enak, Mas. Seger rasane tenan. tenan apa ora wi? Kapan-kapan aku dudu ana iwak biawuk ya. Anu, opone nek waya udan-udanan nek mangan kuwi. Masa toh? Dadi marai pengen aku. Lah wi carane kudu digodhog apa piye? Wis ora usah digodhog, Mas. Mentahan kowe doyan. Tenan. Hei, Joko sembung numpak becak gak nyambung cak kon niku kok lancang lambemu. Kon lho apa sih marah-marah nek delok niku niku wis dihujat niku gak sopan. Ana gak sopan, lancan arek iki lho sok ngorokno aku kok rengginang Kon ngorokno aku kok rengginang lah wong ora imun kok berengkesan pindang. Wis nek aja tukaran nek kon mesti ya setiap bulan HP VN nang konyane tukaran terus. Mantanmu ta iku, tak koncone. Koncoku pindahan teko Semarang. Oh ya Allah jahat kan nek koncone. Ilinga ya, selagi iki duduk salahku. Gak koncan selawase ya oke, gak ngurus aku. Bapak lah jahat, tau ngarek lo ngomentari statusku dari Jawa sama dengan Hama. Emang kane, sik talone maneh ente gak lancang lambene arek iki. Pun aku bolokna Jawa Hama, tapi setidaknya aku gak tahu ya nggak SW Semarang. Yuk tarik celorot coy ya. Hanya ditambahi kayak gini dar dora Semarang anti gedor. Mak mama tuku nanas gorong disumet kok wis panas. Yuk tarik kornet takon. Kornet iku apa? Ya sing nari duwe-duwe gebes